Lah niki titik tekani ubudiyah nggih niki sing ngerti kula cek kula sing mboten ngerti. Kadang wong donga marai pangeran paham nggih. Kadang wong donga marai napa? Pangeran. Niku marani mulai sakniki marani cek apik niku kula roh cek mboten roh. Termasuk fakir iki melarat terus donga cek sugih sok apike melarat. Terus meneng ae sok cek kula paham cek mboten. Mergi kata jemen tiyang sugih ketul jebule swargane dhisik rugi mergo napa melarate. Gak kata sing melarat ketun jebule gara-gara melarat dadi kafir. Dadi padha ora roes pokoke. Padha ora roes muni ma'alim tu minhu wa malam. Alam cek kula sing ngertos sik mboten ngertos. Sing masyhur teng kitab hikam nggih crito niku ana wali sok parek pangeran. Dekne iku tapi ra iso mangan kecuali tiap hari kerja. Dekne kecewa. Gusti kula niku jenengan pirsa nak seneng ibadah, mbok paringi rezeki sing ra usah kerja. Walhasil suatu saat kerja ning pasar dituduh nyolong terus dipenjara. Barang di penjara ini lupa ya apa kok jadinya kalau di penjara padahal kalau batin nyolong jadi jurus kisir kerja. Oh wali bintu ini gue cerita tentang hikam malah nih wali-wali junior repot wali-wali ya pangeran juga salah di ini dungo ya Allah kalau nyewon rezeki jenengan upirsa nak kalau seneng ibadah lah apa kalau kerja bareng padahal butuhnya kalau namun sak piring rong piring hanya di ini tahu kalau udah ingin kaya itu tahu betul mau butuh bisa mangan tok dunia ini mustajab suatu hari di ini dituduh nyolong soalnya delalah itu terus di penjara Gusti kenapa jadinya LP terus wah, terus jawabnya pangeran kue kan jaluk rezeki sing ora usah kerja malah diang-ang di penjara itu kan mustajab berarti kan itu rezeki apa-apa kerja ini orang luar biasa buatan itu tenang ini gue cerita tentang hikam ojo geman marahi pangeran nggih ojo geman marahi apa pangeran ini pangeran itu serangannya malah no tiang jadi tiang-tiang yang percaya be ilmu ini itu mesti kuat lah pokoknya ngoten mawon diterang no ajilihi wa ajilihi ma'alim tu minhu wa ma'alam ma'alam jadi jengben ajinan dungon itu yang tekanannya wa ma'alam ma'alam cek ke api anu kulor roh cek boten roh wa'u dhulan nyuwun bahwa reksa ingsun bika klan panjenengan menasari sangking keelean kulihi eskabian isyar ya ajilihi sing sifat langsung isyar wa ajilihi lan sifat ngku isyar cek elek sing kuror roh sing langsung cek sing boten langsung sing boten langsung gak kadah saiki kita yapik sampai elek gak kadah banget ma'alim tu kang ngerti ingsun miru sangking syar wa malan perkara lama alam kong orang ngerti ingsun hu ing syar di cek elek niku kuror roh cek boten roh gak jenengan lindungi sangking gak elek niku wa salu lanyuun ingsun kaing panjenengan al jannata ing swarga wa amalan perkara keroba kang marak nopo ma ilaha maring jannah mingkolin sanging pengucapan wa amalin dan amal baik kula nyuwun swarga lan yang mendekatkan ke surga cek niku pengucapan cek amal wa audhu lan yun baruk saing sun bika klan panjinam dan nari sanging rokok wa amalan perkara keroba kang marak nopo ma ilaha maring nar mingkolin sanging pengucapan wa amalin dan amal terus niki dungo sing disifati Rasulullah al jawame al kawamil. Sajane dungo niki nggih populer tapi berhubung panjang sing apal nggih jarang. Sajane populer mesti tahu krungu sampe bangsa tahu krungu mesti tahu. Nak bangsa tahu nglakoni apal lah niku sing ora mesti. Tapi nak tahu krungu ketoke tahu krungu nang ngene. Takoki sing setengah-setengah kiai mesti tahu krungu. Berhubung rapati apal terus wis sapu jagat cukup. Eh, dikira gacor. Payah. Kulon pula balik dijajah iki dungo sabu jagat. Nah iku mboten padune jenengan rapal dungo liya to. Ora ya pancen iki sabu jagat tenan kok. Iya ape plus jenengan rapati apal liya. Nanya uang ijazah wong alin padha nang bodho kula ora apal dungo kok ada. Wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa amalin wa asalu lan nyuwun ingsun kaing panjenengan. Minal khairi sangkeng kaapian. Ma ing perkara saala ingkang nyuwun kaing panjenengan sapa abduka kawula panjenengan wa rasuluka lan rasul panjenengan rupane Muhammadin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nek iki ya rada nakalan tapi apik. Dadi padha ra iso nerangno pangeran. Pokoknya saya minta engkau ya Allah sepersis yang diminta Muhammad. Maksudnya kan gak ngarah salah kan. Nah tiba mikir dhewe ra iso
Kalau yang dijazai bapak nggak ngoten. Ngene lho, nak donga iku ngene, nek niat yo ngene. Kalau niat niki kados niate Nabi Muhammad, niate yang bener. Kowe ora usah niat tambah keliru tambah repot niki. Nah, contoh termudah gini ya dalam dunia kiai, karena saya anaknya kiai, putunya kiai. Dalam dunia kiai itu yang paling nyata itu gini. Misalnya kita berdoa kepengen jadi kiai gede maslahat yang wong akeh. Mungkin pikiran Anda pertama itu ngira itu religi karena ya karena di umat akeh manfaat akeh. Tapi setan nanti masuk, nanti umat akeh sing suwana akeh, terus duwe akeh, gulane akeh, diding-diding ya sah ngatur wong sah. Nah, itu nafsu kan. Apalagi sing kalau cerita bolak-balik teng pengajian mriki kowe pengen donga dadi polisi sing sukses nangkep 1000 bajingan. Iku nak donga mandi pangeran kudu gawe 1000 bajingan. Mergo nak pangeran gawe 5 dongane ra mustajab. Mengko pengen nangkep 1000 kok digawe mok 5. Artinya dia doa baik tapi menciptakan kriminalitas. Paham ya? Lho nggih to misale polisi donga ya Allah saya jadikan polisi yang kesatria yang bisa nangkep 1000 bajingan. Pangeran kudu gawe bajingan 5 apa 1000? Saya bukan agai limo kan, gak mustajab sangang pengatus songang pulau limo. Lepu dongo ape sing keliru, paham ya dongo ape keliru. Ono wong berhubung melarat gak pede, ya Allah kulo nyuwun bojo sing neriman, sing kulo melarat lah ditompo. Akhirnya di bojo neriman nganti mati melarat. Akhirnya anak putune sing repot kan. Ora usah ngono, ora usah ndonga detail, paham nggih. Ora usah ndonga detail. Nek mau resiko, ya Allah, saya minta sesuatu yang pernah diminta oleh kekasihmu Muhammad. Iku kan aman wis. Aman wis. Malaikat ora wani bantah, aman iku, aman. Aman. Dadi yo nek mau resiko jangan mandiri lah, intinya kalau gak takut resiko jangan apa mandiri. Sok menjelaskan LP LP dadi mun ngandel kula. Mungkin menteri-menteri yang masuk penjara itu pernah berdoa ya Allah ingin dapat rezeki sing gak kangelan. Gambar saya yakin itu. Saya yakin pernah mereka berdoa untuk rezeki sing gak kangelan. Ternyata malaikat menangkapnya ya LP itu. Nah, itu saya enggak tahu cara berpikir malaikat kenapa tafsirannya LP itu saya enggak tahu itu. Mboten niku nyata teng kitab hikam mboten. Dados intinya kowe jogeman rangno pengiran. Terus dene cerita tiang niku wae. Padahal dia ahli abid ya wali amatir saya junior lah masih itu. Sing wali-wali kaliber nak ndonga mun nakalane mun pinter pun njaluk kaapian sing jenate disuwun Rasulullah sing kekasih jenengan ya paman lah napa aman. Dadi sing ndonga malam siji suro sing cek rodok keliru saiki dibalen. Daripada keaman daripada mboten napa aman. Begitu juga kayak ndonga ya Allah kula pengen dadi kiai gede mulang tiang. Lha kok nak dituruti tenan nak krana donga yo. Apa kudu gawe wong bodho-bodho sing ngaji mbek kowe. Lha iku aja repot. Sing kepengin populer kowe, apa kudu gawe wong napa? Bodho sing gelem ngrungokno mbok bodhone yo ngandel mbok omongi papoh ngandel. Ora usah donga ngono, paham ya. Wes ora usah mono. Mbok donga ngaten sing aman-aman mawon pokoke. Minal khairi ajilihi wa ajilihi ma'alim tu minhu wa malam alam wa'udzubika minasyari kulihi ajilihi wa ajilihi ma'alim tu minhu wa malam alam. Yang kau nak ngerang no pengiran kesuwen ibu as'aluka minal khairi ma'as'alaka abduka wa rasuluka Muhammad. Aman ya sobat, ini mesti bener ya. Wastaidu lanyun baruk saingsun kaing panjenengan mima saing perkoro ista'adha kanyun baruk so kaing panjenengan minu sangking mas apa abduka wa rasuluka Muhammad. Dan kula nyuwun dilindungi dari sesuatu sing Rasulullah wa Habibullah Muhammad minta perlindungan dari itu. Sebabnya minta aman. Dan gitu, misalnya kita dungo ya Allah kula ampun ngantos dados tiang fakir, ampun ngantos dicoba wong wedok, ampun ngantos dicoba bujuk judes. Padahal Allah pirsa kowe iku ora bakal alim. Nek ora alim ibadahmu yo fakir iku. Iku siji. Kowe ora bakal nyukupi bojo ngajakno bojo merakuat ibadah yo nyabari dijudesi iku. Nah, jebule kowe minta supaya itu enggak terjadi kan gak duwe deposit. Nama labe kan karena semua kebaikan yang didesain Tuhan Anda anteni, paham ya? Mun ngaduk kula mono ben swarga sampeyan itu kan. Lho nggih to. Andai kan kita punya istri gak iso ngajakno, gak iso nyenengno, gak iso nukokno mobil. Kebaikan kita kan hanya satu kan, nyabari dijudesi kan. Lu nyabari di sisi ragelem wa asyiruhunna bil ma'ruf ya ya ragelem terus apa apa
tetap gelem ngeloni kan dosa tok kan. Satok. Satok kene kuwi wis meneng ae wis ora usah donga. Gusti piye-piye niki nggih makhluk jenengan, bojoku lho nggih makhluk jenengan. Judes nggih kersane jenengan. Pun anak niku nggih kegiatane ambek kula rido. Nak panjenengan niku dadi kegiatan ini piambake sing dadekno ganjaran kula kula napa rido. Bon. Ya aja sabar kok kejadian iku terus wis meneng. Pokoke dire wis rasane ora ngono pangeran wis yes. Resiko nang ngono pangeran napa resiko wis meneng ae. Ala iku sirine kula nu jarang ndonga. Takono santri-santri kula gur salat jarang bingung kula menrang pangeran to bingung. Bingung kabeh. Lah ya misale kaya kepengin dadi polisi sing sukses nangkep bajingan, apa kudu gawe? Apa meneh dungo ngene malah elek meneh. Iki nak sing biasa sedekah mbek melarat-melarat. Wong melarat tuh kadang ya kurang ajar, niate apik tapi kurang ajar. Misale kula wong juga sering ngekek dhuwit ruhin misale. Ruhin sering tak kek dhuwit 1 juta, 1,5 juta. Ruhin usah saking senenge kula sang. Tapi nek melarat, melarat kan dukane mandiku bahaya nak nganti dungo ngene bahaya. Ya Allah, kula paringi saged bales jasa teng Gus Bahak. Sehingga kula suatu saat saged nyenengi Gus Bahak kula sukani dhuwit kathah. Artinya kan kudu keadaannya berbalik aku melarat. Aku melarat rugi. Kuwi ku kan mau melarat kurang ajar kan. Mosok sering dikei donga supaya keadaan berbalik. Ya niate ape aku yakin niate ape. Tapi aku nak mustajab bahaya. Mulane kadang wong-wong melarat sing sering dikei duwe wong sugih, iku kadang tua-tua keadaane berbalik. Mun kadang sing melarat yo kepengin bales jasa. Lha iku kadang kei fiae carane kudu diwalik diputer se. Lha iku repot. Lah mulane sing sugih-sugih kudu ndedonga sing dadekno imunitas. Dari pecinta-pecinta sing doanya salah ya, paham ya? Mboten niku mboten guyon bahaya niku. Ya intinya banyak kebaikan yang kita tidak tahu, banyak kejelekan yang kita tidak tahu. Mulane ora usah ndonga ngono kene Gusti, kula kepengin balas jasane Gus, repot resikonya tinggi, paham. Ora usah ndonga ngono. Tapi kula sering ndonga ben ngono, Gusti, tiang-tiang seneng kula sing arep berdoa salah, kula mohon namun kabulkan. Karena saya tahu itu tidak baik, masa depannya apa? Tidak baik. Kula sering krungu donga ngoten niku, ana wong melarat di rumah tonton ya Allah, kula kepengin bales apa? Jasa. Kadang ya mandi tenan nek tuane sing bales jasa melarat terus sing buruh iki juga. Ya akhirnya kasil bales jasa tenan. Tapi tentu keadaan ini kan enggak ingin juga kan sing mantan donaturnya kan enggak ingin kan ada kejadian ini. Mulane kula suwun sing ngaji niki sing melarat-melarat sing biasa disedekahi sing sugih. Hentikan doa itu. itu tidak baik. Itu tidak baik cara wong. Tidak baik. Ya niate apik lah tapi kan keliru tadi koyo wong sing donga kepengin ibadah tanpa kerja. Nyatane dijawab LP kok. Sampai pangeran dijawab napa? LP. Hanya satu peristiwa nggih sing donga padha klirune disembadani padha ahli jannah. Tapi kan karena ditunggoni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada sahabat tuh eleke ra karon, eleke sahabat, kriting elek ndek ireng suka elek. Niku donga Gusti meskipun kula elek dadosaken tiyang sing syukur. Lah sono cawe to min ajmali nisa il Madinah, ayu-ayune cawe to iku sering donga. Gusti kok kathah tiyang sing nglamar kula sing godho kula dongakno sabar. Walhasil suatu saat cawe itu iku wayahe rabi saking akeh sing nglamar matur Nabi dintokno cah elek iku. Lah iku perkara iku. Dintokno cah elek. Karena perintah Rasulullah nurut. Nurut suatu saat Dennis memaksakan menerima iku. Jare sing lanang kuwi roh dek kok kuwi dipasangno aku. Lah piye? Jare Nabi aku mek sampeyan pasangan surgawi. Lah kok iso piye? Swarga mu diisi wong loro. Siji wong syukur. Aku untuk kowe syukurku. Sare sing wedok langsung jawab, "Iya, aku sing sabar." Dadi pas makan malam. Sing wedok langsung nangkep. "Iya, aku kebagian sabar."
niku pasangan paling terkenal ning Medina. Jadi jarang orang suami istriku berduet syukur dan sabar. Tapi enggak pegatan karena tadi iku ditunggoni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu keadaan itu enggak akan terulang karena wis ra ono Kanjeng Nabi. Aku yakin bojone rukun niku ora sabar emosi. Sabar itu kan masih baik. Paham gitu, terus mbona daripada resiko nak dengopi was'aluka minal khairi masa'alaka abduka wa rasuluka Muhammad was'ta'idhuka mimasta'adha minhu abduka wa rasuluka Muhammad. Ini nak saman kakupin resiko dengopi niki. Ini rodo dawa tapi rara resiko.